Ngene wae, Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Mbun-mbunan kula, Pak. Wah, mak nyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang, Pak? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku Mer. Ngene. Loro dikeki aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo, kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyun pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae, Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok mau wani ora? Kegedengkelmu, Mer. Wong penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados